bagian joget iki. Lo ngono. Karo wasne ben dulure mami seneng. Aku bisa iki. Halo lor, salam sehat seger waras bersama Mamian. Nama halo lah. Walaupun kesasar-sasar akhirnya tekan lho. Neng undangane Bunda Asokade. Bayaran lor, bayaran. Bunda Asokade ini bayaran geden. Bayaran geden. Terus kene diundang beramai-ramai. YouTuber semuanya. Sak Kabupaten Blora. Diundang kabeh. Undangane tertulis maupun tidak tertulis. Dorpres karo ngundangi ki barang. Joget. Joget Pak Jambul. Pak Jambul. Jambul kasih sayang channel, Guys. Oke, Bu. Bahagia. Apa iki sing mbok gawa, Mas? Ini Big Sound. Undang Orton ya. Triana. Tak pikir gawa TV iki ora ya. Big Sound, Bapak. Joget iki sing penting ya. Yang penting jaga tali silaturahmi. Yes, mantul. Nek bagian joget engko iki, sapa iki? Rafael Bluro iki. Nah, iki nek nek bagian joget iki. Ya. Aku tiap malam lho keluar joget masa. Iya. Sampai pamilan ngene. Iki piye wae bendi-bendi kok njaluk metu joget. Kan ning ngarep omah, karek aku nyebrang ngono. Enten. Aku lorong 5 itu lho masuk. Lah aku hampir tiap malam aku ikut joget sana. Wes lho ya ora popo lho rek. Hobi joget untuk kanu lho, untuk buang yang bikin stres. Bikin stres, bikin. Tapi nanti di sini baik-baik aja. Mamian yeah. Ora joget-joget. Enggak apa-apa El sing joget-joget. Iya. Sik tak goleki Bunda Asoka. Assalamualaikum. Malah beneran kok. Malah beneran, ayo. Ayo, mumpung isih utuh di syuting dhisik. Ayo, ayo, ayo. Piye iki? Pindah ke lain hati ternyata. Nek gak tak tongkrongi sejak pagi iki mau ben nyekel ngene terus ora usah direwangi wong niate yo ngono kok. Sepurane iki acaranya bener-bener sederhana mi. Sakjane iki ning gone Pak Pangat ceritane. Iki ceritane mendadak Mama Rafael mbek Pak Han Mihan. Ceritane ndek wingi esuk siang kan ngecek. Ternyata masuk terus begitu masuk ya wis saya langsung syukuran ae. Sing dicek iki jadi 11 juta yo. Iya.
duwite lho sing dicek 16 juta. Oh, 16. Nah, padahal sapi siji bayangin. Sapi siji. Sapi ini Mis Aryem kuwi. Ya. 16 juta. Nah, kita cukup dienggo iki lho, Mi, wis. Sapi siji. Terus WA. Lah WA itu saya kan di perjalanan di Solo. Mendadak ini kayak. Oh, begitu. Ya jawabanku ora iso. Terus dekne, "Duh, kenapa kok ora iso kok dihapus mi pesene?" Ternyata aku sing salah tanggap dino iki lur. Nek dino iki aku ya teko tetep. Ya bener-bener munggah. Nek munggah nyai ora teko ora lani. Tak deloke yo aku pengen nero aku. Ya tak bedai lho. Pesen nontonge Pak Pangat. Dadi gak sama tak ulak-ulik lho yo. Iki sik utuh-utuhe iki lho. Nggih nggih kang mriko wau. Kuwi kuwae kuwi. Terus sitok iki. Ayame. Iki kok dadi sesuai porsi mi, pokoknya porsine kokono ya wis sakmene ngono ya. Berarti ora entuk tambah ya? Ora. Bar saiki ne. Tambah nek nek luane paling mung kira ya tidak menjadi baik lho, Pak. Bapak pokoknya anggere ora entuk tambah saku bunga. Boleh tambah tapi kok anggere luwes pokoknya boleh. Ora. Tambah kuahnya doang. Iki aura-auran nek cerita mergo mumpung ora enek wong. Tidak ada yang mendengar bisik-bisik. Ambek sepurane yo Mi yo, ancen bener-bener dadaan siang tak delok enek terus sore langsung nggak iki piye acarane ning omah kene. Kalau wis njaluk lontonge Pak Pangat rak wis ora ribet ora apa terus bapake ngajake ning omah kene ae. Sakjane bola nek ning omah kene piring gak ada apa-apa gana mas segala anak gimang akhirnya milih tonggone damang jadi wis ana kamera tiwas gak ngewa ternyata kurang kabeh lho Mi jadi lah kuwi nganggo nyarter Jambul Kasih Sayang bareng ngono iki gedeng-gedengan ah ceritane Pak Jambul ki ndek dalu nggih Pak nggih dalu dalu lagi nawani iki kanggo nawani apa mbok booking memang nawani terus wong dek iki membatalkan bookingane. Iya. Wong acarane tak booking awakku. Booking ae. Mendadak terusan Pak acarane apa acarane mboten enten acara memang ngantok. Gak apa-apa lho ya wis lah nek gak apa-apa Pak Jambul kesini. Lagi pisan iki dulurku iso entuk gambare priyayi. Oh, la bersyukur tenan. Bersyukur. Wiwit esok lho aku manjer nok ngarepan kene. Ah, sampai tekan ah, priyayi. No, wes mamihan gawe-gawe ceritane. Aja mamihan gawe-gawe. Mamihan ngarang to ya. Ngarang dipercaya iki, Lur. Nek aku wis apal mamihan. Wes apal kayal-kayal. Mamihan iki iki lho. Iki iki omah moro tuwa. Omah moro tuwa tapi kosong. Oh, lha iya ngono. Tak dari sik yo, kene tak melu rewang melu terjun wis. Salam katon terman, Gusti tansah paring berkah. Bersama Asokade ni. Halo. Dadah. Gangguan? Enggak yo. Sip yo.